Ketemu lagi dengan channel saya Sehono Telewo Jogja. Jangan lupa subscribe, bunyikan lonceng supaya tidak ketinggalan dengan video saya. Jangan lupa like, jolali, mesem. Terus tidurku terus nanti, tidak lupa merosot bikin hati mandiku, tolong ibu membersihkan kamar tidur pada bulan masing yang dengan selawan ngopi. Wah, kecil selawan. Wes, pisan sing gedhe sisan wis wareg. Wes. Pas umep. Tangan dulu. Minum dulu. Ambil sarapan, juga sarapan kopi. Sedengan. Lo jengking. Ngopi-ngopi. Halo? Weh, nanti. Wah, nang Solo ini. Ah. Halo, Pak. Ya. Apa kamu? Lumayan nih. Ya saya bangun jane. Ya ke susu ora mampir sik.
surat. Sut. Wih, mandek enak wae sakleme dhewe tanpa permisi. Ngapunten, mboten ngertos. Lha, iki galak ya dituntun iki. Mboten nek galak niki rusak, bane bocor. Bocor, tambalke. Mboten nek niki ajeng. Lodon. Ajeng saya lodon. Wis ora payu engko payu kok dopet tok. Pundi kula tambahi mawon. Wis ora nyebeli. Pun nggih. Ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Aduh. Sehat ta niki? Nggih sehat ya pangestune. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Bolak-balikno bocah ora sopan, ana wong lungguh ora permisi apa piye. Lucu. Mancing kok nganggo pancing laut mau kene ane kali. Bolak-balikno nek cak. Waduh. Wah, mendreng. Langkah apa yang aku lakukan? Aha, balik kanan.